Oh, Pak. Iya. Masih di persotingan ngarit, guys. Aku telat nyoting karena keturun. Turu ra iso turu kok. Nah. Yo ra iso turu. Enak men ra iso. Kur ketap. Kusel aku barengan mbakar bonggol. Kidul. Panen to. Heeh. Wapi sing panen. Kuwi nyapa ora tak terak sisan. Kae nyemul kae. Menunggu. Kuwi lho ngeneri kuwi lho ben padang ya. Gua. Ben padang dalane. Kapan to cimot ngerit niki niki? Winginane apa ya? Winginane aku nek kono duwi iki cimot. Selak udan guys, mendungnya udah hitam. Iya sih sing. Wis ireng. Wah. Udah geluduk. Saya tak gawe mode pesawat. Hai. Buru-buru lagi. Iki buru-buru arep udan guys. Geluduknya udah geleger-geleger. Pak Emun ini konen berbeki wawa itu. Alah gampang men. Wawa ini krungu klotek mana tangi yuk. Beli sopo ya. Dikejar waktu karena mau hujan. Dikejar waktu terus bentar ya. Kejar waktu. Ya berarti kurang rodok mau video nih, kurang dawa. Salam ngarit maniane ora komplit. Awi kon mijet ompreng lho. Ya. Kat mau dienteni ora nelpon-nelpon. Ompreng-ompreng. Tali loro kita lu. Gedung deluak barang. Wingin esung komen nih kon ngeripi usapi nih Pak Gopar. Nanti. Yo neng kene. Kon ngeripi usapi nih Pak Gopar. So kapan-kapan tak review.
Wong ngendi iki? Embo. Wes aman. Duh, kotoran kena. Geret-geret ta, yuk. Pancali, guys. Wah, lek kowe wesel iki ra iso turu. Mloka mlaku ngangkati bonggol ini sikil nrencem kabeh. Jenenge wong arep. Lah ya. Wong megali. Ora iso turu tenan, kur klesak, klesik, klesak, klesik. Ayo tiketne selak udan. Alah cek tangen udane. Sampean ngopi entek sak gelas ae urung udan iki. Kene lho. BE Lampung iki, guys. Dhuwur kene penak lho. Semuanya yang kulakukan. Ngerokok pas syuting? Ora apa-apa. Wah, kae. Engko ngerokoke ning omahe? Iya. Wis kaya ngono. Lho, tok onekne sik. Ceblok ngonor ngerokok sian sudan terus ya ngarep di buru-buru hujan pas sikile kecantol arit. Iya. Ah sore kecantol itu. Dadah. Dadah. Keburu hujan. Balik. Guys, balik, guys. Karena ini posisinya mau hujan ya. Oke, terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe. Bye-bye.